sampun ketika temanten Sarimbit dipun dherekaken Ibu Juru Rias Ikamita saking Ladan Godhong lamat-lamat binandung ing karena natap oleh kodhok ngorek Supa Pratandha acara panggih kawiwitan lon-lonan tindakipun temanten Sarimbit samya cecaketan gya hambalangan gantal sedah rinakit wujudipun gantal ingkang linting suruh temurose tinali benang lawe awit adil ingkang kuwas gantal saged nibani jajatipun temanten kekalih gantal nggih gondang kasih miwah gondang tutur daya-daya temanten putri sungkem dumateng ingkang garwa nggih temanten Kakung Kusman Pak Bagus Padyananda Pratama kepareng kalolos wujudipun kanela sungkem dumateng ingkang garwa katampi sungkemipun temanten putri kalian ingkang garwa prigel satset panjenenganipun Ibu Juru Rias Ikamita anggenipun dherekaken adat Widiwidana ingkang kaprah limrah mapan manggen wonten ing Ngobalan Sumberjo Sari Karangrayung kepareng temanten kakung ugi angkala wujudipun kanela kepareng amidak wujudipun endhog acara nggih wiji dadi kepareng temanten kagungan apak bantala brak endhog kapidak pecah sanalika datan mawujud malih pecahipun endhog Supa Pratandha wiwit rikalenggan menika ngantos saklemenipun temanten Sarimbit sampun kaidenan tining hukum sae tumrap kukum ing nagari mewah kukum ing agami ingkang tegesipun sampun sah anggenipun badhe ambyur wonten ing alam ing beberan agung winijian sukunipun temanten kakung kalian ingkang garwa mawi toya ingkang kacarup sekar manca warna wonten kanthil mawar ugi melati kanthil tegesipun kumantiling tresnanipun temanten kakung dumateng ingkang garwa nggih Kusmaneng Ayu Novianatiah Laras Santi mawar-mawarna-warna isen-isenipun alam donya kepareng sampun winijian sukunipun temanten kakung kalian ingkang garwa kepareng dipun lajengaken nggih acara adangan sampun kasiapaken wujudipun Gedheba Rukmi ingkang wireneka wireneka kalian para-para kangge nderekaken adat adang-adangan wonten dandang kukusan ugi kekep ugi parisawuli katumpangan wonten sainggilipun pawon nggih dibuka riyin umprengipun ingkang kangge nyayur ceket-ceket prigel Ibu Juru Rias Ikamita saking Godhong mila pantes sinudarsana kepareng nderekaken acara adat Widiwidana ingkang lumampah wonten ing Ladan Ngobalan Sumberjo Sari kepareng sampun dipun siapaken kepareng nderekaken temanten Sarimbit ingkang dipun nderekaken Rama Wahibun Angiteri
setunggal puteran kalih puteran tigang puteran kepara langkung setunggal puteran temanten putri buka wujudipun kekep pondene temanten kakung nyobaaken kajeng ugi angudhak sayur ingkang sampun dipun siapaken. Sagedipun dherekaken angitri wujudipun acara adangan selehke menika adangipun asli Bu, adange beras mboten pari sampun dipun selepaken nggih nek biasane ngangge pari sawuli menika ngangge beras dados adang tenanan ngoten nggih saged dipun dhahar dibuka kekepe Mbak Noviana kekepe kalih dibuka ditiliki pun mateng napa dereng ndak adang dibuka nah nggih temanten kakung nyuguke kayu lah ngoten mengku pralamita suka pratandha bilih anggenipun badhe ambir wonten ing bebayan agung badhe tansah sesarengan ringan sama dijinjing berat sama dipikul ingkang tegesipun temanten kalih badhe tansah sesarengan anggenipun badhe nderekaken ambir ngalaman bebayan agung anggenipun omah-omah tegesipun boten genceng angkuh sampun sawetawis saged dipun entas anggenipun adang menika tamiripun dipun tedhakaken Mbak tamir Mbak dolanan HP wae Mbak tamire dicedhakno Mbak monggo saged dipun tas anggenipun adang sampun kepareng mateng ugi anggenipun nyayur pun baita sampun monggo niki tamire dicepeng Mas temanten kakung nggih Mbak Novita nika kukusane diangkat dibuka ditumplak wonten tamir nggih ngoten pun diremet-remet etok-etoke kalih diliri nggih keparang nedahaken anggenipun adang sampun keparang paripurna keparang dipun tas sampun dipun tumplak wonten ing tamir dipun iliri kalian temanten kakung supa pratandha napa kemawon mbok bilih taksih panas saged dipun iliri kersanipun adem sawetawis nembe dipun kersakaken kepareng paripurna acara adat adang-adangan saged dipun ajangaken nggih sinduran wujudipun sindur warna orekta mewah seta kapendhet pancatipun kaliyan ingkang rama nggih panjenenganipun Bapak Kaswanto kepareng nderekaken temanten sarimbit kakalungake wujudipun
sindur kadherekaken minggah wonten ing sasana Dampari Nenggo. Lon-lonan tindakipun panjenengan Bapak Kaswanto dipun dherekaken Ibu Emilia Diana Ipmawati. Temanten sarimbit rinangkul kinempit kempit kalian ingkang Rama Supa Sasmita. Muga temanten sarimbit anggenipun badhe ambiri alamin barang agung muga tansah atut runtut runtung-runtung rerentengan golong gilik ing budi gesangsih siniat sinisihan mong tinemong ngantos dumugining kaken-kaken ugi ninen-ninen wiwit donya teking delahan. Kepareng dipun dherekaken minggah wonten sak ngajengipun sasana Dampari Nenggo. Kepareng sawetawis dipun pendhet gambaripun temanten sarimbit mewah Rama ibunipun sawetawis saged dipun kepareng dipun lenggahaken langsung kemawon dipun dherekaken acara bobot timbang. Dipun lenggahaken putra kekalih wonten sasana Dampari Nenggo dipun lajengaken acara bobot timbang. Panjenenganipun Rama Kaswanto kepareng lenggah wonten sak tengah-tengahipun temanten kekalih wontene Ibu Emilia Diana Ipmawati lenggah wonten sandingipun temanten putri. Sawetawis karaos bobotipun temanten kekalih bobot tekad niat ugi tresnanipun kepareng karaosaken kalian ingkang Rama panjenenganipun Bapak Kaswanto lajeng matur dhumateng ingkang Ibu Emilia Diana Ipmawati. Sawetawis sampun karaos sami bobotipun kepareng Bapak Kaswanto Wah Ibu Emilia Diana Ipmawati lenggah wonten palenggan ingkang sampun dipun siapaken. Sawetawis temanten sarimbit dipun lenggahaken kalian ingkang Rama kepareng ingkang Rama lenggah malih wonten sasana Dampari ingkang sampun disiapaken kepareng dipun ajangaken acara kacar kucur Gunakaya wujudipun tilam lampus ya kacu gembaya ya kasa bangka ingkang isi kacang kawak, dele kawak, beras kawak mewah arta gubang. Kapedhet wacatipun kalian temanten kakung nenggih Bagus Wadyananda Pratama. Kasuntak wonten pepangkonipun ingkang garwa nenggih Kusumaneng Ayu Noviana Diah Larasanti sarjana sosial. Kepareng nampi wujudipun Gunakaya mangko sasmita bilih wiwit kalanggan menika ngantos salamipun temanten kakung badhe tanggel jawab dumateng ingkang garwa badhe tansah ngupadi Gunakaya wondene asilipun badhe dipun paringaken ingkang garwa entuk sithik nggih diparingke sithik angsal kathah nggih diparingke kabeh datan boten wonten ingkang karepit.
Katampi Gunakaya saking ingkang garwa inggih Bagus Padyananda Pratama. Katampi Kusumaneng Ayu Noviana Dia Larasanti. Kawungkus katali kepareng dipun aturaken dumateng ingkang Ibu Emilayana Diana Itmawati ugi ingkang Rama Bapak Kaswanto. Kepareng sinimpen kangge gesangipun temanten kekalih uga anggenipun nderekaken omah-omah enggal tansah cinekapan samudayanipun pikantuk berkahipun Gusti. Nggih donganipun para ingkang sami lenggah. Muga temanten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanthi linambaran takwa dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kepareng atur ringa katur panjenenganipun Bapak Hardi. Nggih, Bu. Nggih, Hardi nggih. Kepareng jengkar saking sasana palenggahan, kepareng nderekaken acara sungkem ipun temanten sarimbit mangke. Dipun nderekaken acara Gembul Bujana Andrawina. Kalian temanten sarimbit. Atur malih nggih Bapak Hardi. Kepareng jengkar saking sasana palenggahan lemebet wonten Balwisma nggih kepareng nderekaken mangke acara sungkeman nggih. Setunggal sendok bokose sendok linangkungan temanten sarimbit anggenipun dahar sesarengan nedahaken rasa tresnanipun dhumateng sedaya para tamu dahar kemawon setunggal piring sesarengan nggih. Kersane dipamah riyin Mbak Noviana nggih. Nggih. Ya didamel santai. Ditelaske mboten napa-napa. Menika sampun dicawisi kathah. Nek meh tandur bakso napa gandul dipun keparengaken nggih. Kangge syarat Mbak Novia kedadahan ora ketang sak emplokan nggih ngoten. Wis ora sah disurung terus Mas. Kok hawane kudu nyurung wae. Kepareng sampun paripurna dipun lajengaken unjuk toya wening toya ingkang sampun kaisi donga kalian para-para ingkang paring donga saged damel adem jenjemeng penggalipun temanten sarimbit. Dipun telasaken mangke tambah sirup nggih saged nggih. Lah monggo. Kepareng sampun paripurna dari Gembul Bujana Andrawina saking temanten sarimbit ingkang mekaten saking kadang-kadang puji laras kepareng nyuwuk gending ingkang munyo kepareng dipun dherekaken Ibu Pertiwi
para arep kakung mewah putri ingkang satu kena peten mliginipun dumateng para rawuh ingkang katembe rawuh matur rawuh sugeng lelegan kanthi mardikaning pegalih kepareng andrapi pasukan ingkang sampun samapta wonten karsa panjenengan sami sampun kepareng dumugi wonten acara adat sungkeman sembah sujud ya sembah sungkemipun temanten sarimbit kalena ingkang rama Mbah Ibu ingkang mekaten katur dumateng para tamu mliginipun kaki nini besan kepareng sawetawis panjenengan sedaya kepareng nampi pakurmatan wujudipun dahar ngunjuk wonten sasana buku ingkang sampun dipun siapaken kepareng mundhut piyambak-piyambak dipun dherekaken kalian keluarga ageng sanak sederek saking bejanipun Bapak Kaswanto kula dherekaken monggo Bapak Ibu nggih mliginipun kaki nini pisan kepareng derek nampi pakurmatan wujudipun dahar ngunjuk wonten sasana buku ingkang sampun dipun siapaken kula dherekaken lon-lon lan sesedoan temanten sarimbit anggonya lumaksana nyaket dumateng ingkang Rama Kaswanto miwah Ibu Emila Diana Itmawati kepareng nyuwun donga pangestu dumateng pinicepuh kekalih kembang-kembang ing waspa panjenenganipun Bapak Kaswanto miwah Ibu Emila Diana Itmawati nampi sungkepipun ingkang putra kekalih namung saged paring donga pangestu mugi-mugi menapa ingkang dipun sedya tumeka ingkang dipun pesti dadi temanten sarimbit anggenipun badhe ambirur wonten ing alam Gebrahan Agung muga tansah cinekapan samudyanipun datan kirang menapa-menapa enggala pikantuk wujuding kekudanganing ati ya golek kencana ingkang bisa tata jalma wujudipun kakung ugi putri dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sansaya kenceng anggenipun badhe nindakaken beberan ageng nggih omah-omah anyar paripurna anggenipun supen dumateng Rama Kaswanto miwah Ibu Emila Diana Itmawati kepareng sesedha anyaket dumateng ingkang Ibu Erna Untarawati sarjana pendidikan miwah Rama Herdi mbok bilih kapireng mekaten anggenipun matur putra kekalih Rama miwah Ibu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah ingkang wiwit alit ngantos dewasa ingkang tansah ngrepotaken panjenengan Rama Ibu prikalan menika kula nyuwun pangestu badhe pamit jegur wonten ing omah-omah anyar utawi ambir wonten alam Gebrahan Agung mugi kanthi donga pangestu panjenengan Rama Ibu menapa ingkang kula sedya saged pikantuk berkahipun Gusti iya lenduk tak tampa apa sing dadi aturmu tak dongakno muga apa sing mbok candhi kaesti sing mbok sedya tumeka dadi keluarga ingkang rukun ayem tentrem tansah tutruntung runtung rerentengan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah cepeta antuk kekudanganing ati wujudipun wujude anak ya nduk nggih Rama Ibu nindakaken acara sungkem ingkang kaping kalih dumateng Rama kandung utawi panjenenganipun ramanipun temanten kakung ugi Ibu kepareng tinampi sungkemipun temanten sarimbit sepisan malih katur dumateng para tamu mliginipun kaki nini pisan saged nampi pakurmatan nggih wujudipun nggih
Monggo keparang nampi pakurmatan wujudipun dahar ugi ngunjuk wonten sasana boga kang sampun dipun tawisaken dipun dherekaken kalian Bapak Kadus nggih monggo ingkang wonten seberang jalan nggih iring kilen keparang lumebet monggo Bapak dipun dherekaken lumebet mundhut dahar piyambak-piyambak wonten sasana boga kang sampun dipun tesaken sumangga Lebisan malih monggo katur Bapak Ibu mliginipun kakine dibesan mewah rombongan ageng nggih. Kepareng lumebet wonten Bale Wisma, kepareng nampi pakurmatan wujudipun dargi ngunjuk wonten sasana boga ingkang sampun dipun tawisaken kula dherekaken. Monggo nyuwun pangapunten radi uyel-uyelan. Monggo. Saking Ibu Juru Ria, Sugi Juru Foto, Juru Gambar, kepareng lajengaken anggenipun mendhet gambar. Kalian temanten sarimbit kula dherekaken.